Bremororeh manguswa byung hambrengangan kaati karo naning kaswase aneng marga amalatku risang Gandawastratma aja risang Gandawastratma aja lang lati toya kancaku mayang karo baik hati sepanjang masa. Ki nek ora wong baik-baik hati ngono ora gelem dingenekke. Ngapain mikir abot-abot ngono. Anung piye nek ora dingonoke? Alah kegampangan, Pak. Ya ngono kok dadi sing nantang iki dheke dhewe dudu aku lho. Aku ki emoh mempersulit. Kanca-kanca ki emoh aku iki ngerti rekasane nyambut gawe iki kaya ngono kae ning kono dhewe sing mencari tantangan. Dadi aku ya kudu ngladeni jare mbok ngaten to Pak mencoba adrenalin. Wah tembunge iki rada moncer. Nggih, wah ya senengke banget.
Matur sembah nuwun sing tanpa upama. Lah, kancaku cek ning kene tenan. Matur nuwun sing tanpa upama. Tak pethuke. Ngadang ing tengah lawang. Rajang-rajang iris. Ayo, jare senengane nek Kang Gareng iki mesti bangsane lawas-lawas ini. Ya. Rajang-rajang iris. Ayo uul, ayo uul. Iris. Suarane ngene iki ngrungokke uul jam sakmene iki. Jan karo ngeloni radio. Jodipati karo ngeloni HP. Entek baterainya. Ya ul. Mangga, wah dah. Ya. Angadang ning tengah lawang. Rajang Es lho. Cecawis. Es ojo ka. Cawis. Mugi dadi gombal. Mugi iki ndak senenge sing mirengke YouTube menawa nang omah lewat Purbo Asmara Official channel wayang sing nyatane ora mundak-mundak. Yo. Jeruk aja nganggo M. Ya. Aku ya tahu krungu suarane kaya mirip iki no apa lho jenenge apa? Umi apa sapa lho mbah. Udu deh. Sinden lawas kok. Patonah bu Habibah nul. Yo. Neng layah lambah. Gula tropicana. R ora kera. Terasi. Awas. Nora suwe. Ayo, Reng. Bapak Neto lewo saka.
delok tenan areng. Weh, kangen karo joget-tamu kuwi jaman semono nganti sayahene kok ora berubah. Tetep luwes, tetep semu. Nggih yen luwese nggih kedah, Mas. Ah iya. Ning sing baku melih iramane lan ngepaske kendhangane. Ha iki tegese sampean iki wong pinter gamelan, iso nabuh. Oh, nggih, ora ketah sampak iso. Ah ya iso tenan. Nggih, ning nggih wong fokuse teng mriki gareng nggih kula fokuske gareng. Sing baku kula ngerti irama. Wong nggih mung napase sing ora kuat. Iya. Ning tenan nek dagelan ki anggere sekelas panjenengan wis wong kuno-kuno lah. Wong lawas sing wis jam terbange kuwi wis ora kena diitung kuwi tenan terus godhog rampuk. Nadyan kula niku klebu wong lawas, gareng lawas, seniman lawas ning kula tetep ngangge pedoman nganjuk, Mas. Nganjuk ki piye? Nganjuk niku ngati-ati yen golek rejeki. Iya bener. Njuk niku njukuka sing pancen kuwi jatahmu, aja njukuk sing jatahe wong liya. Betul. Mula kula ya golek rejeki nggih sak lumrahe mawon. Wong niku anggar golek rezekine sak lumrahe nggih mengke lumuntur nganti sok kapan nggih bakale entuk mawon rezekine. Banyu mili ngono ya. Nggih sok-sok banyu buthek barang. Ya ora ini banyu mili sing temruntun ngono ya. Nggih. Pancen sampean ki dadi legenda tenan kok. Dadi nuwuhke gareng pirang-pirang anggere desa nek gareng iku mula bukane ya kok sampean kuwi. Wong aku ya nyekseni kok mbiyen. Lah nggih kula lahir kula lak jenengan nggih pirsa. Iya. Ning nggih wau semonten kula mboten yen mumpung niki ditonton kali anak-anak kula. Betul. Kula mboten iman. Ngelmu niku yen didem teng pikirane dhewe marake stres. Kula iso ngajari dagel ki ngene lho ngene-ngene ning perkara lucu lan payu kuwi tanggung jawabmu dhewe. Betul. Aku ya ngono. Aku iso ngajari wong metruk ki ngene lho, wong dalang ki ngene, carane ngene, teknise iki pengalamane kudu ditambahi iki. Ning perkara apik lan payu ya wis sakarepmu durus aku. Nggih, pokoke anak-anak kula gareng-gareng niku pun kula didik, Mas. Betul. Wong nggih kaya niki Pak Suhardi niki lak nggih anake dididik. Mula duwe anak nu nak ketoke enteng ning sejatine abot. Kok abot piye? Yen pun ngerti tegese anak niku jane abot. Lho, anak piye? Anak niku ANAK. Amanah saking Gusti Kang Murbeng dumadi. Kudu diupeni. N nantinya menjadi penerus garis keluarga. Akhlaknya harus kita isi dengan ilmu-ilmu norma sopan santun. Kolbunya harus kita isi dengan ilmu agama hingga tidak sasar susur. Pancen ngene-ngene iki sampeyan jagone kok tenan. Lah aku ra mung jago tok babon piye. Tenan kok. Nggih. Asli huruf apa wae kok iso diunekke. Walah wong jeneng sampean kula unekke mon iso kok. Lho, Purbasmara rada angel lho. Lah mula kerepa ngejak gen gampang. Purba asmara pur ki purun sinau nadyan wis payu. Basane runtut gampang diterima. As asli Pacitan saiki manggon ning Solo. Mangsa iki dadi dosen ing isi Surakarta. Rasa luwih diutamake tinimbang tandangi. Emang nggo dhuwit 200 ora? Oh alah, dalang ora tau nyekel dhuwit kok. Maki. Enek lho dalang ora tau nyekel dhuwit ya enek. Aku ya wis tau weruh. Oh, paite ra omong. Wong jenenge wong nggih niki nadyan mung otak-atik gathuk ning kanyatan sing kula sebutaken. Apik kok Reng. Wah, jam pancen ahline tenan kok sampean iki. Nggih, mboten ahli mung niki nggih juruse wong golek pangan, Mas. Ya kuwi mau golek pangan sing halal. Lah timbangane ngrasani tanggane. Heeh, ning nek wancine ngene iki coba kowe monoloka ya kena, kowe mbanyula cara banyulan lawas-lawas ngono ki nek nggo saiki nek jaman pathet ngene iki lak lande to, Reng. Nggih. Pathet saka ngene iki lak lande. Lah kuwi mbok nggo dongeng, mbok nggo crita ngono ya
isik betah sing nonton kuwi. Dadi Nggih, leres. ora kaya mbanyol cara sore mau beda meneh cak. Wow, sepite tinggi yen iki Ya, pun ya, ya. anglehe pun kepenak. Nganggo cerita. Upamane sing lucu-lucu ning nggon wayang wong ki apa. Nggih, niki mung cerita saonone mawon. Dadi kula gareng niku mboten instan. Gareng niku kula nggih dilatih, nggih didaulat, digojlok. Kula elek-elek ngeten niki sing daulat gareng kula nggih almarhum Kinarto Sabdo. Wah, malah Banarta uga. Nadyan sing natah sing nyungging bapak kula Suwargi. Heeh. Kula gareng pertama niku taun 81. Wah, elok tenan. Pupuran putih niki 81. Niku gareng pertama niku bapak kula teng Mburi Kelir. Dadi niki wayang. Nah, Mburi Kelir niku bapak kula wirawiri kali monitor. Niku yen ngomong kula niku kleru, Mas. wah. Niku wah pun kula mangan iwak utek, iwak asu, iwak bajing. Oh iya iya. Niku nek dadi niku mboten membuat saya kecil hati, malah justru mempertebal mental saya. Yo, bener ngono kuwi kok. Didikan iki kudu sing keras ngono kuwi. Nggih. Tau nglakoni lelakon sing lucu ora sampean ning panggung wayang wong. Ora. Napa nggih? Ya dieling-eling. Nggih jane akeh ning saking akehe dadi ilang kabeh. Iya Mas. iya. Pun mboten kula Zaman eling. zaman keserakat ngono mestine ya ana wae to, Reng. Nggih, kula yen kula dhewe mboten tau jenengan weruh Prabu Kresna niku metu nganggo sandal japit. Tahu Mas. Dadi kula ngadep Kresna niku Kresnane ngadeg ngeten iki jejer. Kula taman sikile napa kuwi? Jebul nganggo sandal japit. Dadi angel ngeten iki. Mas, sandal japitmu Mas. Iya. Niki wong sandal japit tok dikipatke lak ya ora iso ucul to. Niku nggih enten mawon lakon-lakon ngoten niku enten. Dadi semua pekerjaan pasti ada kegagalan dan kecelakaannya. Tinggal bagaimana kita menyikapinya saja. Wah, tenan kok. Suka dukane ning nggon panggung iki warna-warna kok. Heeh. Termasuk nek lakone Begawan Ciptoning terus dadi celeng terus ndase celeng ndas-ndasan ki ora tau dienggo dileboni mongko jero diomahi tawon. Wis ngono kuwi tenan. Critane Lek Gunadi ki lho. Dadi celenge metu ki giras banget. Ana buta sing buta niku lak ngangge cangkeman. Wah. Candhake mriki. Lah udut urung metu udut campengane candhalke mriki. Lah kok metu ki lali candhemane ra dienggo dadi kene iki lost control. Cangkeme iki ning kene iki. Dadi cangkemmu, cangkemmu. Lah kancane lak cangkemmu dhewe iki. Modele iki perang kuwi dudut. Oh. Wong gero karo mringkus. Ngene iki karo Karo masang cangkem. Lho, elek-elek kula omongke mboten instan sebelum saya jadi gareng ngeten niku kula riyen ngerek kelir nggih tahu. Oh. Tukang dekor tahu, bahkan kula niku tahu dadi jeruan. Ngerti jeruan? Jeroan apa? Jaran, celeng, macan, gajah. Yen jenengan kepengin ngerti Bima Bungkus Werkudara perang karo gajah niki lho gajahe. Jerone nggih niki pertama kali ada gajah perang dengan Bima Bungkus, gajah nganti dipuji, gajah dibanting, jerone nggih niki. Ya ampun. Mula ya nganti saiki ora iso gedhe. Kowe iki anak gajah nek ngono. Kok ora bledok aku, sawur. Anak gajah, anak-anak singkong. Apa meneh lagu apa kala gajah anak singkong. Nek saestu pengalaman dari situlah awal dari kebaikan-kebaikan yang saya dapat. Iya, nyatane ngunduh tenan kok saiki kok. Aku ngelokke bocah secara teori aku iso benerke mergo aku mbiyen ya tilas pemain jero gajah. Iki nyata yen ora percaya takono wong Esti Pendowo, oh wong wis mati kabeh. Lha kok kaya Sing tuwek-tuwek wis mati kabeh. Aku ki termasuk wayang tuwa. Ya ning ora apa-apa tuwa-tuwa nggo anu sawap-sawapan. Mulai ya nadyan mung tutuk gamelan, joget ya iso. Ning ya ora pinter-pinter banget, Mas. Aku pinter ya dalang.
Mula Mbah Narto Sabda kuwi berangkatnya kan saka panggung. Pengendang Tobong ngono to. Wis ngendang barengan kuwi dadi sutradara ya ta. Ndalangi wayang wong lah suwe-suwe ndalang wayang kulit ya apik. Iki ana sing apal ra. Semar Mas ki ana sing apal ra lho. Ora. Aku yo lagi krungu ku lho kupingku ana gending Semar Mas iki tibake gamelane apa gaweane Kinarto Sabda. Malah kuwi jane lagune kerep tak tokke ning ora ngerti jebule kuwi ana gendinge. Oh, ngono. Sing kae aja nyembah kayu watu nyembah kang maha suci. Kayu watu iku papaning brahala setan priprayangan nuntun mring neraka jahanam nyembah pangeran to kang peparing nugraha duh Gusti ingkang mulya pangeran maha kawasa paring sandang paring buka nuntun marang swarga loka. Sadaqallahul adzim. Lho ki pancen lagu siar. Oh Ki biyen dienggo ngiringi apa langendrian utawa Sidratari adane nggarke Laswara. Ngono niki mau pelek pro Slendro. Wis sak kecekel aku manut karo si Wir ki. Slendro. Oh, Slendro ta. Wong kowe ora patek cetha ngono. Lah wong ki pancen miring-miring piye ngono kok. Iya, betul. Kaya Iki ana stutuke ning aku ya ora hafal wong aku ngertine ya lagi wae kok. Aku tak nembang ya, Mas. Ya nembang apa? Sore-sore padang. Ojo. Aku terus terang aku ora arep ngetokke lagu kuwi aku. Lha apa? Kelingan kancaku loro kuwi sing wis mati. Lucon gethuk kuwi. Mosok gethuk kok marai mati kuwi. Kuwi angger metu lucon gethuk kuwi ya karo cah loro kuwi. Wis rasa tak sebutke engko ndak tangi. Ya, lah kowe njaluk apa lagu apa lawase? Kowe njaluk apa? Request. Mau aku nek wong Semarangan apik kabeh kok ora nek cacate. Ayo. Cilik mula cilaka wak mami. Mbok cakepan ki sing apik-apik ku bangsa cilaka. Iki autobiografi kehidupanku. Anggung dadi lakon. Wah, cengkok engger. Ngenes ya. Nesta apa wis nglakoni kabeh. Cil. Aneh. Sawiji kang durung lakoni mukti apa mati pundi marginipun Malah sementar rek. Wah tak lebokke lagu malah mbok tuturke. Lagune apa Tuhan? Lirak-lirik plerokane saja piye. Sanggul madul tiawul-awul aldu saja piye. Warna-warna pacahane saja piye. Uteng
jaman kelakon tobe pancen nyoto aja lali budayaning bangsa iku dadi ukurane jiwa lamun durang undan ya cek rada eling aku cilik krungu kok bapak kok ya ha iki karo umur awake dhewe udah alah unda-undi aku sik cilik kowe krungu bapak kowe nana goreh ya sarah wonge sing so yo ora nganggo ngono to segane biyen ngono prayoga becik tipe patri sadya piye aku ajapi pengendang kuwi pancen apa-apa ya cek kok mbok dokoh pokoke dokoh kuwi wis go pecel gelem janganan oke ora mbok godhog kuwi iya ya terus cek wong kuwi wingi takon balung ya apik kok balung bakel balung Jawa Timuran ya apik dek yo ngerti ya ora bosok iki sindanmu seragam apa buka kepean kabeh iki bocah weton saiki ya ora entek kampleng sisan iki lho nek buktine ya iso kok bisa wah nek anggere nek nute bisa iya sekolahan kok iya nute jaman kelakon ayo Dok tutupna salah siji lho kok meneng kabeh iya warna lho dudu marna lho warna pajakane saja piye deg-degan seneng aku ndundang kinta semeneng aku ayo iki sing nutuke sing weton lawasan apa sing anyaran ngono sing milih ya mesane anyaran iso kok bisa ayo Dok ki mesti sesuk gugat aku Pak sik ngomben namung ngetok lagu kaya ngoten niku oh ada yang baru jangan melupakan yang lama iya. karena yang lama itu selalu membawa kenangan yang terbaik ya enggak Mas ronge sarah top nyonya prayoga becik yo yen ra ngene ngundak lali wah jan jebule ya iso ukuranmu sepatu pira ukurane sepatu pira lha ukuran takoni dijawab 4 pira 40 lho kok gedhe men iya kakiku besar ya wis yang gedhe no duh
Lah ajeng di napane? Sing arep nukokke sapa wong aku takon ukuran tok kok. Ning gumunke lho bocah saiki iso ning nganggo notasi Iya, pancen iya, lah iya. memang iki wong-wong ki saiki ya kudu nganggo patokan notasi. Iya ya wong modern kok. Piye wis metu lawasan mungkin karo aku metu lawasan pokoke. Aku paling seneng kok. Ana sing anyar-anyar, aku meh ngapalke sing anyar-anyar ki malah nganu wegah. Ayo nong. Urung ngapal ku wis ganti lagu anyar neh. Ayo nong kancanono buyut gareng. Ayo kancanono ngadeg ben rada nggutuk. Aki-aki. Kok buyut. Wah, Aki-aki. gantung siwur. Ngadeg kok. Pokoke aku ki wah ben dikancani bocah cantik ngono. ya ken ketok isen-isen donya ki imbang ana sing enak disawang ana sing ora enak disawang. Sing enak kuwi sing wedok kuwi sing ora enak sing lanang. Lu tak akoni kalau tidak ada yang jelek mana mungkin ada yang cantik. Makanya diarani cantik mergo ana sing elek. Ya, yang elek itu jangan sampai dekat dengan yang cantik. Loh, sing salah ki dudu sing elek mergo sing cantik yang mendekati yang jelek. Ya, Enggak. Apa? Enggak. Loh, tadinya kan ke sini. Kok Enggak kan disuruh Pak Dalang, jadi saya berdiri. Lah mulai dikongkon wong aja waton gelem, deloken bener apa ora. Akeh wong sing kecemplung mergo waton mangkat yen dikongkon. Lho mboten kan ini pagelaran wayang kulit no, pamurbonya kan Pak Purbo. Lho pancen kuwi ya Purbo Wasesa. Bali menane Purbo Wasesa. Aku seneng bocah iki, aku anggar weruh cah nom-nom pinter-pinter ngene iki seneng wis. Dadi iki iso dienggo golek sandang pangan mula diwet-wet ya, Nduk. Nggih. Wis lulus ta kowe? Dereng, tas semester 5. Wis enom bocah iki. Ini enom banget. Ya wis ora apa-apa, rasa kesusu nikah sik. Mboten. Sing penting golek jodoh, ya. Mboten. Mboten ajeng golek kersane teko Kiambak. Oh, delivery. Nggih mboten. Kula niku radi napa nggih, semune rada kapok kalih wong lanang niku. Napa? Kok iso kapok karo wong lanang? Kowe aja sok nerak kodrate menungso. Ning bener, Reng. Apa? Wong kon girungan ke ya enek kok. Nggon ndi? Wong lanang sok asing sidro. Nah niku. Ning lak sok. Tapi kan asring. Ning lak ora mesti. Tapi kan asring. Loh. Heeh. Aku dikeroyok aku. Kowe iki jane lanang kok wedok to bela wong wedok iki. Ya iki sindenku tak bela. Ya wis ora apa-apa wis. Ya. Sing baku lumaku menurut kodrating Gusti. Kowe nembango sing kira-kira menungso ora mudeng apa wis? Napa? Ya terserah. Lah teng mriki kan jenengan Pak Purbo dan ini bapak-bapak Mayangkara kan lebih sepuh, ndak mungkin ndak mudeng no. Kan saya masih kecil, masih perbendaraannya dikit no. Kowe iki nek ngarani ya aja Napa? Mayangkara. Oh, Mayangkara. Iso A lho. Kalau Mayangkara kenapa? Ya ben biyen jenenge O. Oh, ngoten. Kok Maaf ya. diperdepi karo iki kok terus balik A lho. Maaf ya. Salah Pak, lah kan saya anggota baru. Dadi Jawa ki angele ngono ngarepe A durung tentu mburine A. Yo O. Nadya tulisane padha ane ning macane Mayangkara kaya kuwi Durat Moko. Lah kaya kae sing bener Durjana. Oh nggih, ngapunten nggih Pak, kan ini anggota baru. Ya, syukurlah kalau mengakui sebagai anggota. Kan ada oknum yang tidak mengakui sama sekali. Tiap saat ikut tapi tidak mengakui. Apa? Ada. Le muter ngene tibake sunduk jongkat. Maaf. Anu, nembang apa? Iki tadah kanca-kanca iki. Ya. Nek yamen iki penake sing nganggo bawa wo. Anu, ngetokno no. Yo. Bawa napa nggih? Anu Pak, kula tak nderek ajar nganu nggih. Apa? Pangkur. Oh, wah lagi. Oke. Oke. Mumpung niki kan wonten anu jenengan kan tiang Semarang. Kula tak nderek ajar pangkur Semarang. Kowe. Oke. Ora Mungkin- masalah. Mungkin menawi anu wonten Kleru to? Nggih, Mana keliru.
Aku ora iso benake wong aku ora iso kok. Garing pangkur Semarang kok jare nino nono nino nino nono nino jare ngono ki pangkur iki piye to Reng? Simpang Lima Ria. Oh mudeng. Kebak Waria. Iya. Kamu juga suka. Kita sama-sama. Ayo, Pangkur Semarangan. Winong. Tidak kejaraan kok tidak sebenarnya. Winong sapa jenengmu? Winong Nawangse. Nawangse. Jenenge elok tenan kok. Winong Nawangse. Lho, wong ayu kan nembang. Lho, wong ayu ki iso glogok bareng to, Mbak. Ya itulah. Ya wis ora apa-apa. Reng. Pripun? Ambak ki mong gur cak-cakan iki ngelungke wedang. Iki ada sesuatu yang saya lihat loh. Napa? Loh, ada budaya yang ini mungkin sudah mentradisi di sana. Napa, Pak? Lho kok ya nek kancane anu begitu nulis sing kene kok ya tanggap terus dilungi lho. Monggo enggak minta lho. Enggak minta lho. Wah ngerti aku. Api ya. Apa? Kuwi lho, winong lak arep nembang. Iya. Nulis tok. Lagi nulis tok wis ngerti. Iki ngerti kok langsung ngono lho. Apa to? Lah aku ki nulis yang penyimpingku bola-bali kok kon jublek wae. Iki piye to dijane iki? Lah wong kene wis ngerti Sasmita kok. Aos, aja digagas Mas Purba. Penyimpingku nek tak tulis malah nulis rono kene. Lah wong kene kok kono yo ngono. Iki piye wong kuwi? Ora ngerti Sasmita. Ya, wah apa nduk iki? Ditiru Mayangkara ngono kuwi. Nulis tok wis krasa tanggap. Mbok sing dikekke wedange sapa? Mayangkaran apa Mayangkara to Pak jenengan wau? Oh, Lah jenengan Mayangkara wau cek tasan. Kok gak iso lho. Kedepi oknum kok ya semalih lho. iki kok mbok ajari iki malah wis pertama kali ya ngono kuwi. Iki genah iki ngadeg ngene iki mengo sing kono. Ngene iki wis ngerti ya. Kono ya jawab Pak, nguyah apa? Lho wis lain soal iki lain Oh, soal. hawitekno wong beda-beda wonge kok kon padha. Yo. Ayo, Dok. Semarangan. Mingkar mingkurengu kara aku ora ngerti tenan, perlu takon. Sing bener ki mingkar mingkuring ukara apa mingkar mingkuring angkara? Iki takon wong sampeani dosen kok. Ukara iki. Ukara. Wis bener. Bener. Kok ketoke wedi. Wong aku genahke kok. Akarana karenan marti Los. Ora ana sing guang pokoke. Mas. Ayo, Dok. Ayo, Dok. Power, power.
tekan lega aku. Piye, Gong? Ada gurune. Gurune sapa? Aku ora roh. Lemo guru nang endi? Teng mriko, Pak. Mayang kere bathukmu. Boleh ngino aja banget-banget. Awak yo gelem melu mangan segane. Yo. Sinuba Sinukarta Mreh Kratarta pakertining ngilmu Nek engko kowe pengen lagu apa, Nduk? Pengenmu? Tibone apa tibone? Engko. Tiba Pengenmu apa? mengkurep apa mengkumlumah? napa niku? Lho lha iku tibone lagu ki sing kepenak apa sing dia? Anu mawon kadung tresno. Wah. Kang tumrap ning tanah Sing saber gelap sing ninting. Wong kon ninting ora dicucuk gendere malah angeng-angeng karo nglirak-lirik kok. Wong tantane Kisruk lho, muridku iki. Lah kowe ora ngerti teorine iku nek disawang kokono ben ketok nek ngene iki ora akur. Oh ngono. Oh ngono to cengkoke. Iya. Iya, aku ra melu-melu aku. Nek akur lah ketok sok iya sekata. Iya. Jawa agama agemeng ngaji Why? Coklat abang ijo putih. Ati bone apa kok? Halo, ayo. Ada. Nadyan bebasane kalingan kedeng sak lembar nimas kaya wis koncakan rasa Hit. Wah, apik tenan. Yo. Padhaane Sarawa asri jroba Nimas
Karek siji, Reng. Apa? Kasih ya matur nuwun. Matur nuwun ya, Nduk. Wah, Pak Hardi ora umum kok senenge nang wayang ora golek. Wah, atur ya sing digoleki niku sing bangsa ngemat-matan. Iya niku. Karo methiki arit niku. Wah. Anu, Napa? Putri, dari Putri. ayo kok slompretono kok. Putri kan sapa? Putri tok wae. Putri. Coba Tanjung Perak ni cek eling ora? Oh, isih. Titi cuwi jleng. Engko kek ae ngono ki sorbab ora kuat. Wah, lah piye kowe? Apa kuat ora kok? Ya aput, ya. Titi cuwi jleng, damar mati mulya, Siti lunga pasar. Ngono kae. Mati Semar mendem, do re mi sol. Yo, awas. Awas. Duwi damar mati mulia Siti lunga pasar tapi mati Semar mendem do re mi sol jeneng dadek yang miring tahu tempe nak rasane waktu terang bulan udara bersinar terang teranglah sekali di kota Surabaya belum berapa lama saya duduk dengan bimbang datang kawan saya Om Gareng itu namanya ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak panggil satu taksi kita suruh bersorak Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut Awas. sama bapak Ayo Pak Cilik, Mbok Cilik. Pak Cilik Mbok Cilik, Mbok Cilik Mas Gareng, Mas Gareng pun tuwa. Oh, Mung kari ngapake. menyubya-nyubya. Oh. Ore, ngene disubya-subya. Tapi tekno wis tuwa ku ya disubya-subya kok. Disubya-subya karo Gareng nom. Nah, Kaya digolekke dalan. Mina kacung Minang kacung babu koki Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut kalau kereta keroncong piu jangan lupa bawa anggur Tanjung Perak Awas suwuk. Tanjung Perak tepi laut Ngono kuwi suwe nang tak kira du jeng. Oh. Ngono ya kena. Apa-apa disamboyoke. Iya. Iya, ya ora apa-apa wong kreativitas. Mbiyen iki banyole ngono. Heeh. Bawa hidung itu mulut, bawa mulut itu perut, bawa perut manuk kutut. Ngono kuwi duer. Iya. Winong guyu. Ora ngalami kok. Ora, urung ki urung lahir. Tenan. Aku yang nglakoni. Bawa hidung itu mulut, bawa mulut itu perut, bawa perut Tanjung Perak. Del. Guru ngono tok del. Mbak. Ada ya wong saya kesini ya semakin berkembang. Mama Rama ana maling. Ngono kae. Ora.
Wis wengi kok ora. Sing dikandhal apa? Wis to wis. Wis suwe ora metu. Walah lali kabeh. Ya, Gareng sok ketemune ya. Nggih, nengko dawuh. Makasih lho, Reng. Matur nuwun lho, Mas. Sing bener dagelan ngene iki kembalilah seperti dulu. Tekan goro-goro. Kuci lah. Mergo wingi aku yo mung katut wae wis. Pokoke kapan meneh ora usah mandeg sak nggon tok. Iya wis. Opo? Ya wis, matur nuwun. Nek mulih sing ati-ati ya. Amin. Awakmu saya kuru. Lho hubungane apa ngati-ati karo kuwi? Tembungku ki lho. Apa yen wis kuru ora ngati-ati ngono to? Ya wis. Apa? Napa, Pak? Oh, Pak nyumbang apa kowe? Nyumbang. Pak Parmadi. Sing pundi? Wah, Lah mau pun diaturi Sri Uning iki. Sing pundi Pak Pamardi? Monggo. Ngersake lagu napa, Pak? Ngersake lagu napa? Lagu napa? Ciptaane jenengan Mbak. Napa lagune? Oh, monggo. Enggak. Pun mang telaske niki. Lah suratmu mung siji lho, Pak. Oke, pun monggo, pripun? Aku gendar terus ya. Iya, gunang penerus. Nggih, napa Pak? Mawi berkah asma Allah ingkang Rahman ingkang Rahim welas murah kanugrahan kula ngaturaken sair tanda-tanda kiamat bumi ajur tanpa kandha sak kudang kuning terus aja bunga Israel wong Yahudi adab Allah iku ngono gegirisi bakal ana Amerika musuh Turki perang bubat ora bisa diatasi bakal ana imam adil nguwasani donya iki ora wani do madani tentarane kula klabang kala jengking sama jengkong malaikat do sumanding sapa mbangkang bakal mati tanpa peluru kabeh peluru padha ambles padha turu dudu nabi dudu rasul sulukipun Imam Mahdi niku saban lairipun taun hijrah ping 255 untung dhewe umuripun kang utama turun saking Sayyid Husain wayah Rasul para wali pikir wangi padha ngumpul Mbah. Wah, matur nuwun, Mbah. Matur nuwun. Turun bani nganu lanjutke lakon. Lho, lah cakepane gawane ra ilok muncul bumi malik saisine kalong bangi geni gedhe ing wetane gedelang tuntak lintang pupus dari saking arah wetan tanggal 6 ana gerah ana bulan
Oh, oh. Samar pamoring sukma sinukmaya winah yen ngasopi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana Babu Kunti aja tumlawung rasamu duweni rasa samer lan kuwatir marang anakmu lanang Bratasena marga anteping tekadmu sawetara wektu nggonku meguru marang Bapa Druna. Ora ana liya kejaba nggonku kepengin nyramakake uripku sak wutuhe kanggo rahayuning dumadi. Saka pituduh ingkang cumandha ana ing atiku, ya mung Bapa Guru Durna ingkang bisa nuduhake dalaning kasampurnan Babu Kunti. Wong Jarot Bratasena pun ibu banget jumurung apa kang dadi lekas kita anggonira meguru marang Resi Durna kang wis entuk setengah candra tanging palungguhan iki mung apa sababe sira bali ana pepangkoning pun ibu kula Babu Kunti jebul nggonku pamit karo Babu Kunti lan dulur-dulurku kabeh nalika semana ingkang semune padha ora nglilani yen to Bratasena meguru Resi Druna kabeh mau jebul ora nganggo dasar katitik Bapa Durna jebul bareng tak sinaoni tenan kae dudu wong cepete-cepete. Bapa Guru Durna ora mung mumpuni babakan ulah kanuragan kasantikan tosing balung lan uleting kulit nanging Bapa Guru Durna bakal bisa nuntun jiwaku tumuju marang karahayun dumadi. Kula wong bagus mung pun ibu kepengin sumurup apa to darunane dene kowe mung tansah kepengin nggayuh kawruh kasampurnaning dumadi apa sing bakal mbok goleki. Wah Babu Kunti donya iki saya suwe saya panas kahanan iki saya rusak aku mung kepengin golek pituduh dalaning pepadang supaya tumanjaning kawruh kasampurnaning dumadi ingkang sinebut sastra Jendrahayu Rengat bisa tak udhokake kanggo rahayuning wong sak donya iki bakal tak wiwiti saka awakku dhewe kang bakal budidaya mula Babu Kunti aku nyuwun pamujimu muga-muga teguh ya ana lakuku. Iya sing waskita aja mung digdaya santosa awakmu nanging bisa weruh kanthi netra sejati nglakonana tapa sing sayektine ya nggih tapaning netra tapaning talingan tapaning grana uga tapaning lesan tapaning mripat kulina ngurangi turu aja lumuh ndeleng barang-barang ingkang sarwa becik singkirna barang-barang kang sarwa ala
tapaning kuping nyegah pangrungon swara elek ingkang ajak-ajak marang rusak. Banjung tapaning irung ya tapaning grana. Aja golek ingkang jalari kriwikan dadi grojogan, banjur tapaning tutuk utawa lesan. Kerepon jaga kedaling lathi supaya tansah sugih pangati-ati Bratasena.